Lah dalah iki apa, Gong? Sing marahi Ndara Werkudara karo Ndara Janaka lirwa karo kewajibane minangka satriyaning praja. Kerem nggone ngrep ngelmu karo penemban Dewantaka Dewa Buddha. Nggih, dipun tepungaken kula Petra. Wigatimu sampun marambah makaping-kaping kula aturaken namung methuk kunduripun Ndara Werkudara kaliyan Ndara Janaka. Yen Werkudara Janaka ora tak keparengake kundur sirmu piye? Oh, kula niku ora tau wedi karo sapa-sapa lho, Mbah. Kula niku ora tau wedi karo sapa-sapa wonten dasar kula niku bener. Dasar kula niku bener pun niku mbok arep aja kok menungso. Dewa medhon kowe kula ora wedi, yakin niku. Dadi nek upama sampean mepalangi karepe Petruk mboyong Ndara Werkudara Ndara Janaka, oh nuwun sewu. Kula mboten wedi karo sampeyan. Kowe derajatmu ming ngaceplik, derajatmu ming ana kawan, kowe iki ming kawula, kowe iki ming kere, kula nuwun pangapunten. Arepa kere kaya ngoten, arepa pawula kaya ngoten, kula nyuwun pangapunten. Ning kula teng negara Ngamarta niku disunggi-sunggi, kula teng negara Ngamarta niku disungga-sungga. Nek ana sing ngarani kula niku ming kere, paling-paling wong Astina sing ngarani kere, mergo wong Astina niku dasare wis ora seneng karo Petruk karo Bagong. Pun saniki ngeten mawon. Kula nyuwun Ndara Werkudara Ndara Janaka kundur wonten negari Ngamarta. Werkudara Janaka bakal tak dadekke seksi. Lho. Seksi? Iya. Sinten sing ngajeng pegatan? Lho. Seksi wurunging perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Sing ajeng murungke sinten? Sing arep murungke aku Petruk. Merga Bratayuda kuwi perang, kuwi wengis aja nganti kelakon. Pandhawa Kurawa kudu manjing manunggal marang negara Ngastina. Perang Bratayuda Jaya Binangun batal utawa gagal ora kelakon. Gong, perang Bratayuda arep digagal karo penemban Dewantaka Dewa Buddha. Nek aku sing ganti omong terus, ya. Ndak mung kaya wayang mati aku. Ora entuk omong mundur wae. Ya. Ning ora gawe perkara lho. Wis diniati gawe masalah kok ora gawe perkara. Ke belakang. Ya. Ora ngawur le omongan. Sakarepku cangkem-cangkemku dhewe kok. Lho, iki malah ana wong mripate kaya ndok ceplokan. Wis atos lagi pertama suarane. Sampeyan sapa, Mbah? Asmane, Mbah? Aku Dewantaka. Dewantaka. Ya Dewa Buddha, ya Dewa Buddha. Jarene ajeng murungke perang Bratayuda. Ya ngono, ha. Iya pancen kepara nyata. Kula tak takon. Bratayuda niku sing duwe gawe sapa? Sing duwe gawe jagat. Ana tembung pira Bratayuda? Lho. Kowe sajake nyoba karo aku. Didu iki kepinterane pendhita karo wong kene iki menang sapa? Oh, lole. Ora usah lole-lole. Iki lagi omongan penting lole. Oh, aku ki mengalem karo kowe kok, Bang. Ora usah dalem. Ndak malah ngelmune ra metu. Bratayuda ana pira kata-katane? Yen miturut kowe ana pira? Ha, mergane Bratayuda ora iso diselaki, Bratayuda kudu dadi iki siji. Bratayuda, loro Baratayuda, telu Brantayuda. Lu tau maca kowe mesti ada? Ah, pendhita goblok. Werdine piye? Branta Yasmara. Yuda ki perang. Perange wong sing kasmaran karo tumindak apik, wong sing kasmaran karo tumindak ala. Kuwi Brantayuda. Barata wis ngarani yuda perang. Perange Trah Prabu Barata. Iki turune Trah Prabu Barata kabeh. Bratayuda, Brata laku yuda perang. Perang sing nganggo tatanan, ora ampyak awur-awur. Dadi perang kuwi perang suci, perang nganggo tatanan. Sapa sing utang bakal nyaur, sapa sing nyilih bakal ngulihake, sapa sing nandur bakal ngunduh. Mula Bratayuda ki mung siji menungsa sing ora dikeparengake melu. Sapa? Aku. Mergo aku moh nek kon nyaur utang. Moh aku nek kon ngulihke sing tak silih. Wong edan ora. Lah terus karepmu mula Bratayuda ora iso diselaki, kudu kelakon, Mbah. Sampeyan ajeng murungake Bratayuda ki nuwun sewu. Bratayuda ki sing duwe gawe jagat, sing duwe gawe dewa. Apa sampeyan kekuatane ngungkuli para dewa napa piye? Apa piye? Ora macem-macem kowe. Dume pendhita tuwa kok apa-apa arep diwurungke, Manusia macam apa kamu? Sampai naik dewe ora.
Wase ringkesing rembug. Bangane iki selak wengi. Ndara Werkudara karo Ndara Janaka tak gawa. Kowe kena nggawa Ndaramu Werkudara lan Janaka waton iso nglangkahi kuwandaning Dewantaka. Abu, semono kok aku penemban. Kowe iso tetep mempertahankan. Wah. Kata-katane campur aduk. Wis ben. Kowe tetep iso mempertahankan Ndara Werkudara karo Ndara Janaka mapane negara Ngastina. Ning waton kowe iso nglangkahi kuwandane Petruk. Hei. Gong. Piye to karepe kuwi? Ora apa-apa sing mati kowe sik. Moh. Kowe sik engko gek aku. Moh. Kowe iki nantang kok njur kancane sing dienggo sayembara ora. Iso nglangkahi kuwandane Bagong. Yen ngono kowe nantang karo aku, pancen kepara nyata. Ning endi papane wong neter kadigdayan? Nang Mblabar Waja Janget Cinencang. Ning alun-alun negara Ngastina. Ayo dibuktekke. Kowe kena nggawa Ndara Werkudara lenggane negara Ngastina. Nek wis gilang-gilang kuwandane Bagong, kowe ladalah nggugu karepe dhewe ora metu njaba kene marganing patimu. Piye? Ora metu njaba kene marganing pati. Ayo tak tandingi sak krijamu Lembah. Piye ta cah iki? Mau wis tantang-tantangan mlayu metu kok bali mrene meneh. Ha kowe nandhake nek pendhitamu pendhita goblok. Wong aku mlayu terus ming gondelan cagak balik meneh sit ngono. Pendhitamu bablas cetha nek pendhitamu iki pendhita sing ora awas paningale. Iya ta. Gugu karepe dhewe. Bagong nun. Gandeng pendhitanipun mboten wonten. Niki kula matur kalih panjenengan. Kula njaluk Ndara Werkudara kondur mesake Kang Raka Ndara Puntadewa. Tarena dhewe karo Werkudara. Gus, opo? Kondur ka? Aku urung bakal bali. Mesake Kang Raka Ndara Puntadewa lho, pendak dinten nangis, pendak dinten medal luwe muwun. Lenggah ming dineng-nengi karo Ndara Nekula Sedewa. Napa sampean ora mesake kalih Ndara Puntadewa? Puntadewa wis gerang kok nangis. Wah, tak ngrampungke perkaraku ning Ngastina dhisik. Gegayuhanku men tekan dhisik. Gegayuhan apa? Rukun karo Kurawa. Sampeyan apa mboten apal? Sampeyan mata napa mboten kulina? Lelakon ngenten iki ra wis bola-bali to. Pendak Ngastina ana pendhita, sampeyan diaturi rawuh, ngakune arep diwurungke Bratayuda, ngakune arep didadekke siji kalih Ngastina. Ning nyatane pripun? Ming ajeng dikrenah cintrakane Ndara-ndara kula, ming ajeng dikrenah sedane Ndara-ndara kula. Kok sampeyan isih percaya to? Mangsawang to. Niki rak rupa-rupa ngapusi to niki. Niki rupa-rupa penjilat. Kok sampeyan kok percaya? Gus, ngendikane Bagong niku bener lho. Pun bungung salwangsul sampeyan digawe kaya ngeten, kok ya ora kapok-kapok. Itu lelakon biyen ora padha karo saiki. Lelakon saiki ora padha karo biyen. Ning nek Kurawa niku mesti padha. Nganti susah aku ngandani sampeyan. Kula niku Panakawan lho. Kula niku batur. Batur niku pangembating catur. Mula sampeyan ndahar atur kula mboten. Sesuk nek rampung nggonku bali. Saiki sesuk. Aku durung gelem bali. Oh, Bagong kuwi aja maksa ya, Bagong. Wis ben Werkudara nang kene ya ora apa-apa. Ana aku, ana bapakne. Bapak pocong kok. Kowe ya tunggalane, Dur. Lho, ora basa tuwa aku makne kowe. Ora nek kuwalat. Kowe ya tunggalane, ngakune murid karo Ndara Werkudara, ngakune siswa karo Ndara Janaka. Ning kowe modele guru sing tegel yang sarake siswa-siswamu. Kowe ora elek-elek karo Werkudara, ora elek-elek karo Janaka. Ning kowe bungah nek murid-muridmu dadi korban ning negara Ngastina. Mung mergo kowe dijejeli dhuwit, jejeli bondo donya. Pendhita model apa ya kowe iki? Wis Bagong cangkeme, cangkemmu kowe. Gong sabar Gong. Aku nek ngene iki ora kena aku gelem lerem nek diliwetke.
Ning kraton kok diliwetke ya ora ana ora. Wis, pun sampean mboten purun kondur? Ora. Nek sampean mboten purun kondur, nyun ngapunten lho nek karo Petruk gawe geger ning negara Ngampina. Kawekasan Yeka wisanggeni maya Wisnu Pradena Gong dadi tenan iki Penembahan Dewan Loko Dewa Buddha sajake pancen yo nesu tenan. Rasa semlang terus. Paling pol Kurawa sing dijokke ha to? Sama dhewe wis didhawuhi karo Bapak Semar nek Ndara Werkudara Ndara Janaka ora kersa kundura negara Ngamarta. Petruk Gareng Bagong tak pasrahi Purbawasesa. Mangsa bara nggone mboyong Ndara Werkudara Ndara Janaka. Ha piye meneh? Nyatane Ndara Werkudara ya ora kersa tenan, ora dipeksa. Ning iki kriwikan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan. Wis ora masalah diadepi. Kalah cacak menang cacane mungsuh Salta Kurawa ora usah wedi, Tru. Ha iya. Aku ya ora miris kok. Ya ming sak sing tak gumuni kok sing nyambut gawe ming kowe karo aku. Gareng nendi coba pitungan. Aja tok arep-arep, Gareng ki matane kera, sikile becik, tangane cekot.
Kae rasah dijak gelut wis kae penggembira wae. Ngono ya. Sing temandang kowe karo aku. Ya, wis manut pokoke aku mung karo manit karo kowe engko nek nganti adi bali ora bareng karo Ndara Werkudara ora bareng karo Ndara Janaka. Mesti ya bapak nesu. Monggo bapak iki nek duka kaya ngono kae. Ora tau nyerengeni, ora tau ngetak, ora tau paring pangandikan sing akeh-akeh. Niming meneng wae. Monggo ya ora pasuryane utawa pasuryane bapak iki ora kok nesu, ora kok mencereng ki ora. Biasa ning atine mesti kagol, atine mesti kogelan atine. Ha iya. Monggo nek wis kebacut cacat atine bapak ki angel. Ha iya. Arep anake dhewe nek wis gawe gelo atine wong tuwa ki rasane bapak ya gelo awake dhewe ora rasane gelo. Awake dhewe ki anak supaya iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa Tru. Ha iya. Wis tata-tata wae Le. Sapa sing ketok, sapa sing arep pepalangi awake mboyong Ndara Werkudara Ndara Janaka, rawi-rawi rantas malang-malang tak putung. Wis tak niati tenan. Wis aku ya wis arep niat tenan pokoke. Aku melu kowe, nek kowe niat, aku niat. Nek kowe kendho, aku kendho. Nek kowe wani karo Kurawa, dirampungi wong loro, Tru. Iya. Ning kono 100 e. Lah terus Dhewe wong loro iki. Wong wani rasa hitung-hitungan cacah. wani, Ngono wae rasa ndadak hitung-hitungan cacah. Ya nek kono le maju mboko siji nek bareng. Ayo. Modar tenan anake dhewe. mati diwujudi Go. Mati mbelani bapak, mati mbelani kautaman ki tumrap aku mati utama. Mati utama ki lawanging swarga dibuka. Langsung mlebu swarga. Kuwi sing ngomong sapa? Kau tak takon kaya ngono kuwi sing ngomong sapa? Lho, kuwi pancen wis ana. Mati nglabuhi kabecikan, mati bener. Mati nglabi wong tuwa, mati nglabi negara kuwi cinadang swarga. Oh, nek cara aku ngono. Monggo tumrap aku ki dhewe iki nglabi bener. Ndara Werkudara Ndara Janaka ora kersa kundure negara Amarta iki. Perkarane ora kok ming cilik lho, Gong, ning gedhe. Iki bakal dadi perkara gedhe. Mula awak dhewe mbalekke Ndara Werkudara Ndara Janaka ning negara Amarta iki tumrap awak dhewe kuwi lelabuhan sing utama. Oke. Ya. Wis diteni kene. Sing gelut pertama kowe aku. Aku manut, kowe manut. Siap, mengkari sapa sing siap kuwi sing temandang. Ya. Mun nek ana sing tekan kene, aku sing ngomongan, Sing gelut kowe. lho. Engko bar kowe aku urut ngono lho, ora bareng-bareng ndak rancu. Oh iya. Tegese sing ngomongan kowe sing nandangi aku. Heeh. Ya, manut wae. Lah kalau Gong wis. Wah. Wah, lah wis akeh banting gruduk bleduke kaya ngono kae. Endi? Ha ya apa? Wah, soto Kurawa, Tru. Heeh. Ngarep dhewe sengkuni, tatahi nang kene. Tatahi nang kene kok. Tututan lamun mangsa prawira diktaya runanggana magawe gelarira wang Wiradalah ora pangling Bagong Sajae wis ngantepi karo patine. Rasaku ki ana omong ni. Lho kose. Aku ki patih kowe mingkire kok ora basa karo aku. Ming arep gelut kok basa iki cara ngendi? Kowe tekan kene ra ming arep nyekel aku to? Ming arep nyekel Petruk to? Ha to ketara kowe ngentak kowe para Sata Kurawa. Ateges kowe arep tumindak ala karo Bagong. Gunane apa aku mbasani kowe? Gunane apa aku tata krama karo kowe? Ora ana perlune. Arep kowe patih, arep aku kawula. Nek aku ora butuh basa karo kowe. Lho, yen ngono pancen tok antepi kowe wani karo Patih Sengkuni. Wis biyen
Ken biyen aku wani karo kowe, aja salah sangka. Aja tok anggap Bagong iki kere terus wedi karo Sengkuni ora. Ya meng aku ngajeni karo kowe. Ha nek wis ana masalah kaya ngene iki, wis ora ana tabeting patih karo kawula cilik. Aku anane wani karo kowe. Lho. Yen ngono apa kowe ora wedi mati? Wong urip sing dinteni apa ta ni? Wong urip sing dinteni modar. Ki meng kari antri, tak omongi. Meng kari karepe kersaning Gusti. Gusti maringi upati urip ro menungsa kuwi wis dadi kodrate diparingi urip, sesuk bakale ya dipateni karo sing gawe urip, Gusti sing Maha Nasa. Antrine nomor pira kuwi karo aku ora ngerti. Isa uga bengi iki Bagong mati dening Kurawa. Berarti Bagong wis pinesti mati saka tanganing Kurawa sing ngersake sing gawe urip. Ning isa uga bengi iki Sengkuni potol ndase. Kuwi ya wis dadi kersane sing gawe urip. Ngono, ora usah kok ana omong aja mejang Bagong. Aku iki duka tok wejang. Piye ladalah? Ora ladalah iki serius. Truk, ngati lho. Ya. Padha-padha le loro. Heeh. Sing ngarep dhewe Sengkuni, aku ya ngarep. Mburine kuwi sapa, Truk? Sapa ya gong kuwi ketoke kok kaya nek Pasuryani kok Kartomarma. Udu Kartomarma kuwi brengose ora kaya ngono kuwi. Wis citraksi dengkulmu. Udu citraksi kuwi. Weh, domongi kok. Citraksi kuwi. Oh, udu to. Udu. Oh, berarti Tirtanata. Walah. Udu Tirtanata. Kuwi sapa ini? Lho. Malah takon karo aku ora ngerti. Kurawa arang-arang metu kuwi. Sapa wae, Mas? Aku Surtayu, Bagong. Wah, Jetayu. Surtayu. Tak ngerti to? Urung. Anyaran iki. Heeh. Wes ra masalah, ra tau tepung ya kon molo tak polone. Yen ngono kowe wani karo para Sata Kurawa, Sing tak wedeni apamu? tiban tangane Surtayu, pecah sirahmu. Maju le. Aku tak ngaso. Tiban tangane Petruk ambyar. Maju, Truk. Aku tak golek es teh. Oh, pancen badut ora. Petruk ora gelem masrahke bongkoan marang para Sata Kurawa iki margane patimu. Mang maju mriki Ndara Surtayu, nek ajeng kewirangan mungsuh Panakawan Petruk.
endi kowe? Lho perang piye ta? Kowe ora usah ya Kang, ora usah perang. Awakmu kaya ngono nek perang malah mudar. Aja ngempukke. Apa jenenge? Ngempukke apa? Ngempukke ager-ager. Kata-katane lali ya. Ora usah maju tak tandangane karo Bagong. Weh, kowe ngecek karo aku ta kowe? Aku turu iki mau nyusun kekuatan. Waduh. Iki sing maju Kartomarma, Ora peduli Kartomarma, Karto kuat, Karto bejo. Kowe karo Bagong ngaso. Tandangane terus. Kowe nengke wae, apa-apa wis. Wis, cah, pengen mudari ngono kuwi. aja ngece karo aku. Kowe ru ngerti tandange kakangmu mbarep. Nek nganti aku kalah prigel karo kowe, oh, meguru karo kowe 20 taun. Ning kene nonton tandange kakangmu. Gareng barang melu. Lho rombongane pasukan paguyuban pekumpulan Petro adikku, Bagong adikku, masa aku ora entuk melu? Yo yen ngono wong telu bakal tak rangket. Weh, kowe iso ngrangket nala gareng sasat iso njara langit. Iki merganing patimu pangkal tayoni. Ceket wadiake murite Wong Faihung. Wong Faihung lho. Wong Faihung iki sapa? Wah, cah kuno ora tau ndelok film. Kuwi lakon ya terus nek muni pencak, wah, gilani ora. Piye, glereng ta? Hajake arep ndi? Ngaso pundakku kecethet Oh, bundake kecethit. Mulane kok ceniningan. Wah, iki jan rame. Heeh. Aku wis ngalahke siji, gareng ngalahke siji. Kowe nyambut gawe apa, Gong? Hah? Kowe nyambut gawe apa? Bagi aku saiki. Bagiamu. Sing maju lho apa? Embuh, ora ngerti sing penting pethuke. Oke, siap. Minggir trajae dhewe. Dasar Puranyata anake Bekanderna. Iya. Kowe barang melu maju. Aku abdining Kurawa. Didhawuhi supaya nyingkirke karo kowe. Ayo tak bondo tahan wak krincung sikilmu. Leboke pakunjaran. Iso nyekel aku isat sasat iso njara langit. Kene marganing patimu. Piye? Kene marganing patimu. Ayo panggal tayone legane kanthi. Perang nganggo iki wae. Ayo kene iki sandangan pencak silat. Jupak dadamu ora gogrok atimu aja dundang Bagong regane.
Padha apa ora? Edan apa kena terus ta iki? Mati. Ning aku njaluk Bodar cara apa? Aja meneng wae. Kowe nyimpen tenagamu. Kowe nyimpen kekuatanmu ayo. Tibakno ning Sotama ora bakal tak tinggal loncat. Apa diwarak wedi karo kowe? Ngantemo aja meneng wae. Kowe tak jotosi kaya ora mbok rasake. Anggepmu tanganku ki enteng apa piye? Anggepmu tanganku enteng apa piye? Mendonong wae matane. Kowe malsa kowe. Lho malah arep nendi kowe iki mungsuh karo aku menang kok wis arep lunga. Tro? Es ora dombe lho. Ora. Ayo sambato. Sambato, malsa. Aja meneng wae. Cubrok. Kowe iki ngopo kowe iki? Kowe kok ahe-ahe kaya swara jaran anggepmu. Aku ki apa? Anggepmu kowe ngece karo Sotama. Kowe ngina karo Sotama. Cubrok. Turun. Aja meneng wae. Kowe ora nyebelekke Sotama. Aku ki anak pendhita. Aku satriya. Aku tukang perang, aja mentuk tinggal guyang-guyu. Tuprok. Ora cuprak. Aku ki anak pendhita. Aku satriya, aja kok sepelekke. Anggepmu apa? Tuprok. Satria maju perang mundur ora babak kulite kok nangis sakit manah kula man atiku lara perkara apa kula mungsuh Bagong ya mbake wis nyandang mingkari nganggo kathok training ucul klambi digubeti nganggo tampar plastik sajake ketok nek wani kali kula jotosi nggen rai kula jotosi nggen dodo. Kula ken males niku mboten males, cengenges niku. Kula antemi kaya ora ngrasake. Kula jotosi kaya ora ngrasake. Lah terus kok kowe nangis. Ngenten iki man, kula antem niku dheweke malah ngenten iki mandeg mripat karo ngenten iki. Kali sikile tuprok. Terus cangkeme ngenten iki man. Niku kula rasake kok teng ati kula lara banget. Lara banget rasane man. Alah, Satama. Ditabah-tabahke ya nggih. Dipun tabah-tabahaken kados pundi? Bagong ngerti lelakonmu wong Bagong ki ya tuwa tenan. Nggih. Bagong ngono kuwi ngandhake nek kowe iki ora nesu lho, mboten. Kowe iki anak jaran. Samampun sembrono. Ibu kula niku widodari. Ning keleke papat. Lho, keleke papat pripun? Wujude jaran. Mula Bagong ngerti merga Bagong kuwi ngerti sejarahmu. Bagong ngono kuwi ora kok piye-piye ning ngece kowe mula atimu lara. Kuwi merga dheweke ngonekke nek mbokmu iki jaran. Man, sampeyan sembrono. Bapak kula niku pendhita, ibu kula niku widodari. Widodari ning wujude jaran. Lho. Jare ibu widodari. Ning sok nggo balapan. Wah. Napa tenan apa man? Wedama iki kok ora gugu. Wah, ya sak ngisoring dramakan pakatine Kanjeng Rama. Pendhita kundang menyur-menyur kok mintrimo ngrabeni jaran nganti anak-anak kula ki man. Lah iya. Ora usah kuwatir, Cuk. Gedhe sethithik kowe wis dienggo pacuan kuda. Sama niku sembrono ana wong kok pacuan kuda ora. Sakit manah kula. Man, apa? Napa niku dereng enten wong napa? Ya wis ana, karang bapakmu ki ngglidik.
Mula aku ndek wedhus tak kandhangke terus. Kowe ndak patutan ro bapakmu. Wah, sampeyan iku ngoyo-woyo senane. Omong kok sak pinake dhewe. Ngrembug apa iki? Bahas apa? Mboten bahas napa-napa. Sampeyan iku wonten apa bocah? Sampeyan iku wonten apa bocah? Ngerti Sotoman iku ora bocah ora dong kok mang dunung-dunungke. Sampeyan seneng nek kula wirang, sampeyan seneng nek kula kisinan. Ha. Oh, ketoke kancane mungsuh sampeyan iku. Keparat marang maning jajalanan. Agong. Kowe aja ngecer anakku lanang Sotama. Ayo, nek pancen ponokawan kabeh padha wani karo Bengawan Durna. Ungano dadamu. Ene, maju legane ngatu glandang cundha manek ora jeblok petemu aja tuntang Bengawan Durna. Kuprok. Tubrok. Sing mburi isih belo. Belo dengkulmu mlacat. Oh, senengane ngeceh aku ora. Petruk kancong bolong Bagong penyakit ku arepe dhewe. Ngono-ngono ya kena ning aja ngono, aja nganti mirang-mirang karo Bengawan Durna. Ayo. Kene adu arep ora ngino karo aku. Cubrok. Wush. Kono bahagia kono. Guyu kono, tertawa. Sukacita. Nyakit ora. Seneng sampeyan nek kula kewirangan. Mboten kula menggagas kok dodong niku lho. Alah ponokawan niku ya do ngerti mula ya do tuwa-tuwa tenan. Dubrok. Kurang sithik, Gong. Mandeke ora nggontu. Kurang sithik. Tuprok. Dubrok. Strayoli binatang. Nyakit ana ning jajalanan. Oh, sengkune kaya entuk dolanan. Melu mirang-mirang karo Bengawan Durna. Gumun ae. Ing atase ponokawan kok dong sejarah iki lho. Iso mirang-mirang karo Bengawan Durna. Iya. Perot. Sengkune perot. Mangriyen. Sampeyan kok dadi ngece kali kula. Nek ece-ecenan niku ora nyelangkrak sak nduring tenggak. Perot yo men, mene sampeyan pendhita kok irunge kaya bedet. Ya men, nek ora cangkem pira-pira. Nek ora bedet. Perot. Bedet. Bedet. Rat. Det. Perot. Bedet. Petro. Ayo mrene. Ketiban bedet. Waduh. Syukur. Walik-walik ora regane atiku. Oh, gugu ngarepe dhewe dewate. Pripun? Kula watese napa mboten? Dur, nun. Rene le. Mungsuh ponokawan nek nganti kalah isin wirang bebarang kowe panenggak Kurawa. Wah. Mang semikir, Pak. Lho trajange wala karo rangkete mboko siji. Joget kok sikil duncal-uncalke sakarepmu. Joget ki bebas kok, Mas.
Ayo sampean mriki ajeng napa? Nglabrak kowe. Nglabrak kula? Ya. Ora gelem tak bondo tangan wak krincung sikil wak tugel gulumu babar pisan. Weh lampuh tenan. Sampeyan iso nugel gulune Petruk sasat iso ndoro langit. Ayo sing dadi nyatane. Ya. Lho. Ngopo iki? Lho sampeyan ajeng napa? Nugel gulumu. Nya. Penak ta kula? Ora usah dadak kokean. Halo apa? Antil pisan gletak malah sampeyan kisinan. Sing dadi nyatane teng peperangan iku ora mbutuhke wong joget. Teng peperangan iku ora mbutuhke wong bengak-bengok. Sing dibutuhke kekendelan, kewanen. Nya. Lho ngoten. Wah, kendel tenan ta iki. Wedi marep apa? Nya. Saka mburi kena bebas, ajeng nyuduk kena, ajeng nyabet pedang kena, ajeng mang tudhuki nganggo napa-napa kena. Nggih. Lho ngenten iki wong perang niku bacut kendel wani mati. Nya. Lho mbangane apa? Guajul pisan prata luntune apa ora isin? Heeh, iso. Ayo, aku ya kendel nek mengkon kendel kaya kowe. Wis wani maju perang ya wani kendel. Ayo dadi nyatane. Nya, ayo. Oh. Wedi marep tamu ora masalah nya, ayo. Ngopo kuwi? Lho sing penting wani kaya kula niki. Nya. Lho, mburi wae piye? Nya. Kaya kula niku lho kendel tenan. Ayo iki ya kendel nya, ayo. Ayo. Kaya kula nya. Iya nya. Wani wae isih. Ayo areng apa? Mburi wae piye nya? Mburi nya. Isih. Santai. Oh, terus ya modar tenan. Ngeten mawon. Rasa kokean gerak, rasa kokean obah, gamelane men leren. Kula harus sampean gelut atos-atosan. Oke. Iya, wah, dosasana kok oke modern kok. Sampean sing napa kula sik? Manut. Ya. Mangantem sak seru-serune, pecah sirahmu. Ora apa-apa. Malah matur nuwun kula sampean iso mecah sirah kula. Heh. Ping pira? Manut sampean. Pindho ya pindho. Ya. Ning gentenan lho. Iya, ya dadi wis ya. Ya, matek kowe. Matek apa sing dadi nyatane sik omong tak matek. Yo, wis. Wah, pecah sirahmu. Go. Biar kowe. Luk mendonong. Mesti mumet kowe. Mboten nya, ping pindho sisan. Weduan. Ora ngrasake apa-apa piye, Truk? Mboten. Wah, gleleng tenan. Yo, ping pindho sisan. Slak pengen ngantem sampean kula. Wah, iya. Pecah sirahmu. Ayo, wis. Nah, ngenten iki tegese perang mat-matan. Lah iya, sapa sing kalah mesti gletak. Mesti gletak. Riki, nanti lu gentenan. Waduh. Ngau gentenan lagi. Lu janjine gentenan kok. Ya kene. Ayo. Siap. Ngati-ati, pinginane tak nggo ngantem ndas wedhus pecah dadi papat. Wah, cangkeme. Iki ngedeg-degi ngono kuwi. Aku mau ora omong apa-apa terus bet kok kowe kanggo ngomongke ngono barang kuwi jenenge ngedonke atine mungsuh. Ya wis asa omong nggih pun. Ya. Haup. Ku tak kampleng lho kowe. Kene iki wis ngampet ambegane, guys yo. Hai. Wila rapopo pangeran pati emang kalaru batur. Ya pindho. Lho mau aku pindho kok. Janjine pindho-pindho. Oh iya. Siap. Ngati-ati ya. Lampu piye merinding awak. Yo gentenan. Nya, ngene iki perang ora ngentekke tenaga tur mat-matan. Ha iya. Nah, pisan kasuduan bocah iki ndase saka apa ya? Ora apa. Oh, iki lagi dijambak ngene iki.
Aku iki Pangeran Pati dijambak batur. Perang iki ora ana Pangeran Pati ora ana batur kok. Derajate padha nang kurang. Oke wis. Ayo. Ngati-ati. Ora apa ndi mawonge. Iki kok ya ana Petruk. Kene ya ana Petruk, kene ana Petruk. Niku sampean buyer. Wohe. Hilang. Pisan gas yo, pisan gas nyo. Ngati-ati. Sik lho lagi to. Iya. Sak kuat-kuatmu le to. Yo, awas. Hop. Ha. Makasih. Dar. Kok durung nggo apa, Gong? Nganggo pukul aspal. Oh, pecah sirahe. Waduh, Dur. Piye mau gayeng kok saiki kok sepi? Ya, wadak aku mung turu dela terus. Ora apa-apa, ora masalah. Sing dadi gentenane. Oleh. Ora setan ora. Ana makne cilik kok dijambak sak penake dhewe. Petruk, kowe aja gleleng macakmu gembelo siramu gak kandhake Raden Werkudara Raden Janaka. Inggih. Wah, yo kene mlayu-mlayu. Kurawa bubar mawut mboten nganten-ngantenan. Dipun trajang Panakawan. Petruk Gareng kaliyan Bagong. Anggenipun ngamuk punggung Suratantaha Nedayane Rewikara. Menawi mboten Raden Janaka miwah Raden Werkudara, kula kinten perkawis menika mboten badhe rampung monggo. Kula aturi ngrangket dhateng Panakawan dados sarana wurunging Bratayuda Jaya binangun. Petruk Nala Gareng Bagong, aku ingkang merpati karo kowe. Wani sing maju Ndara Janaka Ndara Werkudara. Nek ora wani mongko kowe karo aku wajib ngilingke Ndara Werkudara karo Ndara Janaka. Piye le? Wah, repot saiki. Mbok sumpah wis. Ora bakal iso piye-piye, Tru. Lah terus ngene wae. Ya diwaneni yo. Ya kono. Kono nek wani kono. Kowe kuwi lho, aku ora wani kok. Terus terang aku ora wani. Gareng kuwi sing murite wong Paihung. Paihung nyek nek iki ora Paihung. Musuh Ndara Janaka Ndara Werkudara ya arep ngendhalke wong Paihung mudhar tenan. Mulih wae ning negara Ngamarta matur kakene Semar, "Yo, mlayu wae nang kowe ngojek wae reng." Ha ngopo? Aku degloke. Aku wis tekan ada kowe isih ketingling-ketingling. Kowe dian goleke ojek ya Grab. Grab kurang didit kok nganggo Grab barang. Rasa kok ana omong ayo mlayu kok. Ya mlayu saiki dina iki. Yo le yo. Ayo
Apa ya? Mengo. Wis cekel Satpol PP. Diar. Monggo Ndara Baladewa kuwi Piyai Ngastina. Pengayomane Piyai Ngastina Ndara Baladewa. Petro. Kowe sing kae kene Negara Ngastina. Ya ora. Taman ana Piyai Nenggala. Nyus. Modiar. Bagong maju loloi Nenggala cangkeme. Nyus. Gareng kowe wong sekeng wong ora duwe deglok cikot kira tak nai pangapura. Wah. Kuwi karangane sapa ngono kuwi? Nah, karanganku. Karangan iki bakale mati kabeh. Wis pasrah wae, Truk. Ngapunten, Ndara. Petro. Nun. Ngopo kowe mlayu? Apa kowe mlayu? Kowe iki nek kon ngomong pisan ki sing cetha le nampa. Nek ping pindho ki wis getak. Oh, Mane ngopo mlayu? Ah, kuwi tegese ngopo kowe mlayu-mlayu dadak nun. Kono seru. Ngopo kowe mlayu-mlayu? Bosok kupingmu. Terus dong, aku mburi wae ah. Kowe sing arep aku wedi tenan aku nek kowe omong ngono kuwi. Ah, tandane aneh. Sing dadi juru bicara sapa? Ayo kowe. Nggih, kula pundhong. Aku omong apa? Sing dadi pembicara sapa ngono ta? Yo, sapa? Kula. Kowe saka ndi? Saka ngendi? Gong, kowe iki kok nanun-nanun. Saka ngendi? Anu saking negara Astina. Wigatine? Anu, napa niku? Diutus Bapak. Yo. Ken nggo nganu nderekke kondur Ndara Werkudara kali Ndara Janaka. Terus Teng mriko kula geger. lho, geger karo sapa? Anu. Wis tetek wae nang arep ndasmu kowe. Nang ngetoke Nenggala modar aku. Kowe mung kari mbombong wae. Santai Jengkul anu diutus Bapak kan boyong Ndara Werkudara Ndara Janaka. Yo, terus Geger karo sapa? geger karo Kurawa gelut rame banget. Lho, kowe iki perang karo Kurawa? Heeh. Anu iya. Alah. Anu nggih. Terus menang sapa? Nang sapa, Tru? Aku menang ora? Menang kula kali Petro kali Gareng Kurawa bubar. Ora gleleng to. Wedya. Wah, la elok, temen. Ing atase ming batur-batur kok menang karo para piyai-piyai. Ha ngene iku, kula niku ra mung piyayi tak kalahke pianoe tak dol. Terus piye? Terus terakhir niki wau sing maju piyai loro. Sopo? Anu Ndara Werkudara kali Ndara Janaka. Lho. Werkudara Janaka maju mbelani sapa? Mbelani Kurawa ketoke. Wong dilapori Partai Sengkuni. Lah terus kowe Melayu. kok mlayu ngopo? Wedi. Wedi na. Lho, jare peng-pengan Kurawa 100 e kalah kok musuh Werkudara musuh Janaka kok wedi piye? Mriko niku pusakane akeh. Ndara Janaka niku pusakane kronjotan. Panas kok kadewatan. Ndara Werkudara mongko nek nesu kukune modot. Wo, Kacamata. Pancanaka. Nang tangane modot 3 meter, cuwek kuku Pancanaka modar kula. Lah terus kowe Bali terus ketemu sampean. Nah iki padha karo kula ameng-ameng nyawa. Sebabe ketemu sampean mesti belani Kurawa. sing kandha sapa? Embuh. Kok sing kandha sapa kok mbok? Aku ya ora ngerti sing kandha sapa. Iki bingung tenan aku. Bingung wedi. Aku kepaya ya, Tru. Wis lho diampet sik. Mulane kok wis teles sithik. Heeh. Wis metu sithik. Diampet sik. Wong wedi kepaya ya padane. Ha iya. Sing ndakku mbelani Kurawa sapa? Nggih kula. Lho dasarmu apa? Dasar kula sampeyan niku kulino teng ngene wong Kurawa kulino terus wonten negara Ngastina. Aku ki ratu, Bagong. Heeh. Anu iya. Bong ora salah to? Nggih. Aku ki Nalendra. Nadan aku semendakno srawung karo Prasata Kurawa.
ning aku iso milahke endi sing ala endi sing becik, endi sing bener endi sing luput. Aja mbok anggap pendak aku srawung karo Wasata Kurawa, terus aku melu-melu karo Kurawa watak ora Budi Candala. Ngerti? Nggih. Ngerti, Gong? Ora meneng wae to anggere nggih. Kok ora kecepetan ya ngomong jam cilik. Wah, nggih anggere muni nggih beres. Iya. Lah terus lho, nek pancen Werkudara Janaka arep teger karo kowe, aku sing ora trima. Ora trima maksude? Yen perlu kowe tak labuhi. Kowe tak belani. Iki. Tos. Oh iya. Hei. Aku nang kono, aku arep tos malah kleru ndasmu. Iki aku lho sing marahi. Iya. Estu Tenan. lahir batin. Kulo nek nganti Werkudara Janaka ki maju, kowe aja kuwatir. Kowe tak paringi ngambil pusakaku. Kula mawon lho. Ya. Kula sinuwun rasa. Aku sing dipercaya. Ing gleleng aku arep banter. Sing diparingi ngambil napa sinuwun? Alugara. Modar ora we. Alugara. Ing aku maju nggawa alugara. Ndara Werkudara Janaka mlayu Kurawa tak tutuki alu cuk. Modar kabeh. Ora njur dipateni kabeh kok, ana sing diuripke. Nggo padang-padang. Ha iya. Padake dian ora. Estu napa? Tenan. Nek pancen estu coba kula tak nonton. Kaya ngapa alune? Ning aku weling karo kowe. Nggih. Minggu medeni Werkudara karo Janaka. Nek Werkudara Janaka wis padha mlayu, alugara balik ke aku. Siap. Tenan iki. Nggih. Lahir batin. Lahir batas. Masa aku ngapusi? Lho nek Bagong iki kuwi ngapusi. Oh, iya. Ning sak gedhangan iki kula mboten ngapusi, yakin sumpah. Bumi langit dadi seksi. Ibu Pertiwi. Areng bokor sandangan murah kabeh. Tanpa bantal, tanpa kloso. Ibu Pertiwi kok hubungane karo gubuk asmara. Yo tampan ono. Tak paring ngambil. Nggih. Ning nek Werkudara Janaka ora wedi, alugara wae balekno karo aku. Adikku lanang loro tak ajari kanggo alugara. Siap. Titip prani mangan anak anong paricata. Mbak lume mbak lamun mambeng liru mbak ing segara angra. Niki napa? Iya. Kok kaya cindramata lho. Cindramata dengkulmu locot kuwi alugara. Ora percaya njajal bathukno bathungmu templekno iki. Niki lho. Iya. Templekno ora pecah dadi papat tak groni kowe. Aja. Nyekel pusaka disembah sik ping 3. Siap. Nyekel tangan tekan sik, aja tangan kiwa. Nggih. Tangan sing ndi, Gong? Iki Nggih, kleru ta. Tangan tengen, ya. kuwi tangan kiwa. Waduh. Abagong iki goblok kok. Kuwi rasa cerewet to. Butuh iki tak gawa kowe rasa ngeyel to. Iya. Nyembah ping 3. Iya, nek ora nyembah kok ndak kowe gegeblak, kualat. Oh nggih. Lamet Mbah Alu. Siji. Loro. Telu. Lho. Telu wae. Iki mau ping pira, Truk? Ping 4. Kuwi tangane diculke ora ngono gitu. Ora iso edungan. Aku sing ngitungi. 1, 2, 3. Wis cukup tangan tengen candhake kuwi, Gong. Piye? Madhep rono. Nah, dikowo tangan loro, ndak tiba. Nggih. Mati kowe, ajar dasmu kowe. Ah, kene wedi. Kene wedi ro pusakane dhewe. Ku pancen cah edan ora. Aku men njajal kok. Duwe pusaka gleleng bareng tak cekel mati jeneng aku kok bengok-bengok ora. Bengok-bengok dengkulmu locot kuwi. Kowe nganti tekir kowe dadaku aku mati tenan. Ah ya ora mungkin ya. Minggir. Ya.
Ya. Mikir cuplok matang. Iki canggile lagi. Amon Surakarta Jawara. Ora ngerti kancane iki. Nata Mantura Prabu Baladewa Tipanalukono. Sing ngakon kuwi dadi Nata Mandura sapa? Ketoke niku nek nggawa pusaka niku kekuwatane kaya dadi Baladewa ya. Ora gak aku gak. Wegah aku. Nggih. Ora dadi aku. Nggih. Aku ya wagu e. Ayo mati dening aku. Wagu e kula nek omong kudu menjelma dadi Baladewa. Ya wis sakarepmu ning omongane tok. Nggih. Oiye. Jagat Dewa Bathara kocam kacarita kae kecap kae mrijo. Raden Janaka, Raden Werkudara. Janaka. Werkudara. Persis to? Iya. Kaya jawane kuwi ngono bakone lho, wis to. Wong mayang ora wae ketipan mengke negara kakon mati jenenge awe. Adikku Janaka. Ngedan Bagong. Kowe aja nyawang Bagong. Aku kakangmu Mandura, Janaka. Ya meng aku kena soting Kyai Nenggala, aku dadi wujud Bagong. Nek sejatine aku kadangmu Nata Mandura Prabu Baladewa. Koko Prabu. Ya, panen bener ngono. Mboten kinten bilih paduka kenging kekiyatanipun Alugara satemah wujud Bagong. Adikku diwancen bener mengkono. Apa to sababe den aku saet wujud dadi Bagong mergane aku arep mbelani karo Bagong. Mekaten. Iya, pancen bener. Yai, wonten dawuh. Apa sebabe kowe arep nyikara karo Panakawan? Panakawan badhe kula bondo. Lebetaken wonten ing Pakunjaran. Lho, apakah ada kasus pencurian? Mboten kok ora mlang apa? Nek nganti Panakawan kowe wani gendhasi karo Panakawan. Kowe ora eling Janaka, kowe ora eling. Kowe iki dimong karo Petra karo Gareng karo Bagong. Dimong wit semana, wit kuncung nganti gelung, wit jabang nganti craprang. Wiwit bayi nganti tuwa, apa kowe arep ngilang-ilangke lelabuhane Nala Gareng Petra karo Bagong, ha? Nek kowe arep mateni Petra Gareng Bagong, kadangmu Mandura sing ora trima. Ayo tandhangono Kyai Alugara Jaya. Anus maning jajalan sultaning bawon iblis. Ora ngerti nek iki panjal maning Nata Mandura Prabu anu cinta. Apa ora Wendra Janaka wedi to karo aku. Anggepmu aku ora krungu. Kene bali. Kurang siji. Kowe nek isih gawe dolanan aku ajar kowe. Nggih, ngerti. Sampeyan kok ya klithah-klithih to ya. Ratu kok dadak mlaku rono-rono. Piye Janaka? Wedi kali kula. Karang kowe dadi aku kok to. Kowe ngaku nek aku kena soting Kyai Alugara dadi Bagong ngono to. Sing goblok niku dudu kula. Lha sapa? Sing nuwun sewu pikirane rusak niku Ndara Janaka. Kok percaya? Wong tak apusi kaya ngono kok percaya. Werkudara dundurke. Siap. Dundurke apa? Werkudara dundurke. Siap, mangkat. Nggih. Kadangipun Kakang ora sah. Ketonto terus ya aku. Ndara Werkudara Amuk Suramrata Jayamrataya Kakang Werkudara
Mung merga gara-garane pun Kakang bakal milani Petro Gareng Bagong nganti pun Kakang ilang wujuding Baladewa dadi wujud Bagong. Anu ning kula Bagong. Dikira aku ora ngerti. Setan. Bagong. Nah, Gowo alugur arep tok nggo apa? nggo manteni sampean. Wah. Wong dodol sapi. Wah weh. Kowe tegel karo aku. Sampean ya tegel kali kula. Ndi dasare aku tegel karo kowe? Sampean labuhi kula wong ngoyak kakang kula loro, ngoyak kula. Ha ta? Nek kecekel kula mesti mang pulasara, kula mesti mang idak-idak, kula mesti mang bondo, mang krincong sikile, mang leboke pakunjaran. Apa kaya ngono kuwi ora tegel? Mula mbangane sampean wis tegel karo Bagong, gunane apa kula ngeman karo sampean? Kula ya tegel karo sampean. Bendara sing ora ngerti lelabuhane karo anak bau. Anak buah. Anak buah. Wah, Ora wae, ayo nang ngene ditemtokke. Kowe omong aku sing sirna Margalayu. kowe pusakane Baladewa kakangku. Baladewa nendi? Patene pisan. Wah, Bagong nek ngamuk wis ora peduli sapa-sapa. Iki sampean tak pateni sisan, Janaka tak pateni sisan. Bar niku kula teng negara Ngamarta. Punta dilasirnake. wah, edan. Ora edan jajal apa piye? Wah. Mundar kowe. Aja iso lekane atiku. Ameng sak aku kok ngoyak Werkudara. Dhek 3 jangka aku 20 jangka. Kene. Kowe urung rampung ya? Urung rampung sapa meneh? Kurawa, Kurawa rasa nggawa nenggala kowe iki menang, rasa nggawa Alugara kowe menang. Kene balik iki. Hanya. Lho, Lah yo kene, lah yo nyo. Iki pucuke iki nang kene. Iki nek tak tampani nek nganti kenengi aku mati. Alah ora. Nyo. Bagong ora sembrono. Nyo. Bagong. Aku wegah. Tro. Kene yo. Balekke, Gong. Ah sing duwe dhewe wedi yo. wedi piye? Ora percaya ta kowe. Nyo tampanono sinipun matur sembah nuwun tanpa Yo. Bagong ora sembrono. Nyo tampanono. Sing aku. Apik ya, Gong. Diwalik mesake Ndara Baladewa wis nglabuhi setok nggo gujet ora. Diwalik. Nah, ngono kuwi lho. Lho. Aku. Aku ketoke kaya eman-eman ya, Tru. Arep nggo ngopo eman-eman ki? Enggak. Gong. Agene ra apa-apa. Iki sembrono, iki pancen wong dugalku warisan pusaka kok ditutuke nggon bathuk. Alugara iki nek nyimpen dak dadi ngono-ngonoke. Kaya nggon aku nek nyimpen lho tak ngono-ngono. Engko mapan dhewe dengkulmu mlocot ora. Petro, nun. Rene kowe tak jar rembukan. Kowe sing nalar. Nggih. Bapak mundur. Oh nggih. Anane ana pendhita ning negara Ngastina iki jane aku ora mathuk, aku ora gathuk. Nggih. Malah aku mau keplayu Saka negara Ngastina. Mergo aku ora cocok. niate Brahmana kang aran Dewantaka ya Dewa Buddha kamepan negara Ngastina bakal murungake perang gedhe Bratayuda. mongko kowe tak kandhani. Kowe tak kandhani aja runtik atimu, nggih. Iki bapakmu arep dijangka matine karo wong Kurawa. Klebu Yai Prabu Ndarawati uga bakal dijangka sedane Dewi Parasata Kurawa. Oh lah setan ora. Bapak ora ngerti apa-apa malah dijangka matine to, Gong. Wah edane.
Nek ngerti kaya ngono, kula mau tak ajar kabeh ya. Lah iya, wong kabar sekolah lagi Sekondro Baladewa. Terus niki apike pripun? Ayo, saiki kowe tak kanthi sowan bapakmu. Sampeyan ki nderek. Iya. Niki napa mboten ngripoti? Ngripoti piye? Mergo niki kula mandhet teng Raramba. Lho, ngopo? Lho gara-gara sik no. Engko sampeyan nek ngenteni suwe. Iya nek kira aku melu gara-gara piye? Ya aja. Ora wangun. Niki do gojek-gojekan kok. Lho ratu ki entuk gojek piye? Ya kena ning rada adoh mresani mawon. Ora usah melu ngono. Iso nembang kok. Iso wae. Mentok-mentok tak kandhani, Dok. Mentok-mentok tak kandhani tok piye. Nggo, nek sampean kersa nenggo, mang tenggo niku bar karo sowan bapak nglaporke lelakon sing dumadi negara Ngastina. Ya, tak tunggu saka kadohan Petro. Nggih, ngestake. Reng, apa? Ayo mulai. Ya.